Cik gawe sing anu Cik. Ya, ini kumpul sedulur perkutut. Ngopi-ngopi. Oke, saji kae Mas Perkutut Kipli. Kae Mas Kleson wong kumpul-kumpul. Enggak apa-apa. Lan apa? Disanding. Dene ra ngopi kok. Hah? Ra ngopi. Ora ngopi lanang jenggoten brewoken. Ora ngopi brewoken to. Wis iki ciduk kuwi lho. Wah, ora cerdas. Kaget mau le ngomongnya. Ya lho tapi. Perahu geni apa kapal api sih? Perahu gedang. Saya tunggal. Ya. Lagi cukup ra sih? Karo nglaras manuk kutut ning dhuwur kae. Yo waras. Ayo nglaras wong kae. Wis upload durung per? Heh? Wis. Ngenai Facebook Pro iki lho ya tantangane akeh tenan lho to. Rumonet. Hah? Rumonet. Kuwe sing urung. Kopen nganu pengaku. Ngaduk. Le ngupload. Mbok gowo cendhok nguduk kok Glunding kok. Wah wis jan keset tenan iki. Lu nyuduk lho gowo. Mau ngudek iki nggo Ora tangan iki. krasa. Ora klunding-klunding ora mantep lho to. Ora krungu suarane klunding-klunding. Sunah Rasul ra ono jaman Rasul kan dicendok. Hah? Nggo tangan. Lah iya. Ditel. Durung ono kopi ngono kuwi tapi ya. Ya ono. Kopi Arab ane kono. Yo, kopi. Ora diudek sisan ning udek gawa plastik sisan lah wisan. Penyak yo wae. Tapi rasane kopi ngono. Kopi. Kayak gini ya kopi ngono. Gerah sih. Hah? Gerah. Waduh, rasane apa sih? Rasane koyo nganu. Perahu Koyo geni. bareng ngopi. Koyo kopi. Mas Santo ora rene to, ngene to. Kerja ding sian mau nyemprot. Kuwi tempate nggone Mas. Tempate Aji. Yang ganggu-ganggu tempate Aji kowe ya ada sih. Sawen sih. Lha guys kumpul-kumpul sedulur wong-wong kutut kumpul dulur kutut perkututan panas sih burung bisa diseruput sih perkutut mania ya Mas Kleson Perdi Aji Ciran go lintingan Cik ora go karet kuwi sing di baku kono kae ngene dadal saiki kaya ngono hah ya iya dodol wong aku mau tuku rokok ngerti kok ning ngarepan ki garek siji ya mau tuku kae garek siji wah ning rono garet iki Ayo ra ono. Karena garet tapi ya sesuk minggu persiapan lomba ning gone Boyolali no siap iki pakan-pakane wis ready no. Piala Paku Alam ning gone komunitas Pak Yono Paku Alam Boyolali.